Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing murid-murid kelas gangsal, dinten niki Ustazah badhe njelasaken ulangan 7 kabudayan Jawa sing judule wayang. Pangarten wayang yaiku wayang dumadi saka tembung yang utawa hyang. Wayang iku wayangan utawa gegambaran watak lan jiwane menungsa. Wayang punika pagelaran nganggo boneka kang umume katon endah ing wewayangane lan dilakokake dening dalang kanthi iringan gamelan. Wayang diakoni dening UNESCO ing tanggal 7 November minangka kabudayan donya saka bangsa Indonesia. Piranti kang digunakake ing pagelaran wayang yaiku nomor 1 wayang kulit. Wayang kang digawe saka kulit, wayang iki kang dumadi dadi peraga ing lakon. Wayang kulit lumrahe digawe saka kulit sapi. Nomor 2 yaiku kelir. Kelir iku mori utawa kain putih kang didadekake geber. Kelir ing nggambarake jagat, papan panggonan, dumadine cerita utawa lakon. Nonton wayang kulit iku di jaman biyen ing sak mburine kelir kang kesorotan blencong. Sing nomor 3 yaiku blencong. Blencong iku lampu utawa pepadang kang madangi kelir. Ayang-ayange wayang kang diobakake ki dalang kang ndadekake pagelan wayang kulit iku narik ati. Nomor 4 yaiku gedebok. Gunane kanggo nancepake wayang. Ana wayang kang ditata ing kiwa lan tengene jenenge simpingan, ana wayang sing bakal diobakake diceritakake ki dalang. Sing nomor 5 iku cempala. Cempala yaiku digawe saka kayu ditutukake ing kotak dening ki dalang. Sing nomor 6 yaiku kepyak. Wujude wilahan tipis, cacahe 3 utawa 4 lapis, gunane padha karo cempala mung suarane sing beda. Unine kepyak iku krana dijejik ki dalang, bisa uga amarga ditutuk nganggo cempala. Setelah dijelaskan Ustazah piranti wayang ing pagelaran, sakniki gambar piranti ing pagelaran wayang. Gambar A wayang kulit, gambar B kelir utawa kain putih, gambar C blencong utawa lampu, gambar D yaiku gedebok, gambar E yaiku cempala, sing terakhir gambar F kepyak. Itu tadi penjelasan dari Ustazah tentang ulangan 7 kabudayan Jawa sing judule wayang. Cekap semanten pitutur Ustazah. Mugi-mugi anak-anak bisa menjadi murid sing tauladan lan tetap jaga kesehatan. Sekian dari Ustazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.